to. Sing tak beluk iki mbake ka Solo tak kok sing teko malah sapi sing tak beluk. Wis kon sapi. Di sapi metal oleh mosin ngene iki. Pangapunten. Eka niku nembe ijin. Ijin ngemi Iboyo. Ngemi Iboyo. Jadi aku sing kon maju ngono. Lah wong nak babakan Kak Eka kalih Ira lho, babakan ayu ya ayu aku. Iya. Bodine ya apik aku. Iya. Lah wong Eka ki opo to lah dole ora iso apa-apa. Nggih, mending kula. Heeh. Sing ngene. Eh, Gusti Allah. Pripun to? Piye ngono lho? Lah lho kanca-kancaku ki lho. Pripun? Kule ngombe mau bengi mandeme saiki. Nggih, kula niku pokoke diutus Eka, pokoke malam puniku ngendereke sampean. Melu aku sesuk gamelan pindah omah. Melu musuh-musuh trek. Penitine iki biasane 7 sing mangkat 5. Tak golek dalang liyo wae. Golek opo? Lho, kula iki lho wis arep munggah kene iki loro ati aku. Lho, kok sakit hati? Ati ku loro tetep. Kok loro ati? Nggih. Kenang apa? Lho piye ya wong jeneng ada saka Solo tindak wonten Kebumen khususe Pripun iki. Gondang legi ambal. Ambal nggih. Kuwi lah yo perjalanan kula ki wis 6 jam badhe tindak mriki, mbok yo kula ki teko kok kono ngono ki dibagekke wis sindene ayumen ngono. Ibarate kaya lela, teko disambut sindene menik-menik. Kaya sing iki-iki sekolah niki Mbak Dwi, mandang aku sing teko. Aku diunek Unine apa ya sama aku cek mlebu kono kok tak unine pian. Piye? Janjine teko. Lho apa gubon lho, warga masyarakat kok yo ngerti lho. Lho. Iya, gubon aku lho. Hei, hei. Eh, cek to. Nek wau efeke kono. Halo, halo. Ora, kenalan warga gondang ambal sini Kebumen. Woi. Aja timut. Aja. Lah kuwi kerah monyak kok kakek jangan. Aja. Eh, utang son. Kowe kerjane aku ya. Kowe lanang aku lanang durung ngene. Aja. Tak sing kuwi pakai perasaan dong. Jadi halus pegangnya itu. Halus. Aja mak jek ngono. Nah ya halus. Iya. Pelan-pelan. Aja ndek-ndek kuwi kaos kakimu keton. Kaos kaki. Lah iki apa? Iya, etok-etok kaya sinden-sinden iku. Waduh. Sing apa, Mas? Senang. Sungkem baru, Mas. Lah, dikenalkan namanya siapa? Dedek tetepangan warga Gondang Legi. Nami kula Ira Kartidut, Mak. Kula selatan saking Solo, nggih. Dadi nek wong Solo ki alus ngoten lho, Kak, nggih. Alus. Alus, nggih. Alus kaya mblek lancung. Kok mblek lancung? Ayo saja nganggo Ira. Ini kan ada Mbak Ira. Dadi jus kula kuwi jenengmu Kartidut ngono lho. Oh, Kartidut. Oh, nggih. Oh, ngoten niku. Kembar, kita kembar ya. Kembar siang. Bedanya kalau Ira kali Ira ini kok beda. Bedanya kali Ira kan beda. Bedanya ngeten. Insya Allah kalau Mbak Ira engkang saking Kebumen Mbak Ira. Bukan dari batas. Dari batas. Oh Jogja. Meniko insya Allah wanita yang muslimah patut kepada suaminya. Nggih, niku Mbak Ira. Nak kula wanita musiman. Lah kok musiman? Lah nek ora dibayar ora dadan yo ning ngawas ngono mah. Lah wong bocah wadon kok sikile uwuh kempol ae masyaallah. Kowe anggere ora ngesuk aja bali mong Solo melu Pak Haryanto ngesuk matur ning sawah kula. Iki kudu Pak Haryanto. Lah kok ora ngene kok ora ngene. Ya Allah. Pak Lurah engke kudu pita nggih. Iya no. Ringote ya Allah Pak Lurah. Nek ora ngono karo Lurah Tangkuran disendati nggo kelintingan jaran to. Alah kula dikile lurah mriki nggih purun kok kula. Gundulmu dilem. Eh, ora apa-apa gundul kuwi kok kuwi. Kowe iki tak jareni iki tak kon ngancani aku. Heeh. Lah kok lancang nek disik dadar gelungan dinding terus munggah panggung aku sing dipanggil kok kowe
bisa. Kita ada tumbak dicucuki lho. Kamu di sini ini danane. Tumbak cucuan. Ora tumbak dicucuki. Oh cucuki kuwi lah yo kowe ndek bengi. Nek aku rodok seneng dino iki lho kan. Kok seneng piye? Ibaratnya aku wong Solo sowan wonten tlatah Kebumen khususipun Gondang iki. Kuwi nak tak perhatekne ning Prasitan kono, cara ngomong pun udah beda. Beda. Ibarat aku neng Solo kuwi nggawa A. Neng Solo nganggo O. Neng kene nganggo A. Ngapa? Ngapa? Ibarat apa? Contone. Contone apa? Nek segan nggonamu. Segan lho. Pira? Yo pira. Ada? Aja. Nek ngene? Yo ngono. Nek komal. Piye nek kono kuwi meneh. Dene iki ngono. Aja. Aja. Ana. Ana. Tegak. Tegak. Pira? Pira. Kontal. Kontal aku ki ngerti gone lali. Kok kami telat. Lah iya telat. Kok ngerti gone. Maksudnya telat ana kan ngerti gone ana. Telat. Telat iki rak mak ubus iki telat. Nek kudune anu ana sanksine sing kalah apa sing
Setuju. Setuju, Pak. Setuju. Oke, besok. Gua ngerti, apa KTP yang kalah banting. Setuju, Pak. Setuju. Ayo, setuju. Ayo, su. Ijen. Banteng. Aku baru Pak Polisi ya. Lah, ngomong setuju nya dibanteng lah digendong. Aku lah dibanteng Pak Polisi gila mau. Oke, yo. Aku sih menang. Empat pertanyaan saya cari dia Pak Bu. Empat pertanyaan, kalian kan yang kami dikalah dibanteng, he? Banteng. Kira keras loh, salah. Aliran ambar wiraki keras jangan main-main. Oke siap, tak jawab we. Mas. Peteng golek pakan matoli karangan. Kalah kowe iki aku gendong rondo. Oh, ayo.